Suramrata Jayamrata Dasamuka wong nistha kowe wis ijen tanpa rowang senopati prajuritmu kabeh wis dadi korban kawengisamu dina iki dina kang pungkasan kowe bakal ngunduh karo karmamu Rama Wijaya bejo kemayangan uripmu duwe bojo sing setya bekti lan tulus marang guru laki kowe tak kandhani kowe percaya ya kena ora percaya ya ora apa-apa Sinta kae anakku sing dibuang karo Gunawan Wibisana ning Kali Gangga banjur dipek anak karo Ratu Mantili Prabu Janaka lan sakwise ndak babar lakon iki kowe ora kudu ngajeni lan bekti karo maratuwamu anakku Sinta rina wengi sedih mung pengin bali leladi karo kowe mula dina iki kanggo srana mareming anakku dina iki Sinta ndak balekake marang kowe Rama Wijaya Dasamuka ucapmu ingkang kaya mangkono mung padu-padune kowe njaluk urip supaya ndak ngapura luputmu aku gelem boyong Nyai Sinta yen bareng lawan ilange nyawamu iki sing tak enteni iki sing tak tunggu-tunggu ayo sampurnakno aku upamane aku mati rasaku marem mergo anakku Sinta diayomi satriya sekti Mandraguna Rama Wijaya
Ayo, ayo Rawawijaya. Aja kalah karo Dasamuka. Kakang Dasamuka. Kakang Dasamuka, sewu lepat tadah wadana. Mboten kok nama ingkang rayi Wibisana mireng kampuh jingga malik tingal. Tega mentala dumateng bumi Ngalengka. Nanging sedaya menika namung kangge njagi rahayuning bumi Ngalengka, Kaka Prabu. Wibisana, sewu dalan tak temoho, uripku tak tohke kanggo mulyane kawula Ngalengka. Ning kabeh mau dadi ambyar bubar merga saka patrapmu Wibisana. Kenapa anakku wadon kok guang ning kali? Nuwun pangapunten. Sedaya menika kangge ngreksa rahayune bumi Ngalengka. Kula kemutan sumpah paduka menawi ingkang putra miyos pawestri badhe kadadosaken ibune wong sak negara. Kula mboten mentala menawi ngantos ingkang putra putri paduka palakrama piyambak Kakang Rahwana. Oh, Gunawan. Kowe iki klaru. Kowe luput. Aku sumpah yen anakku metu wadon dadi ibune wong sak negara kuwi ora kok banjur anakku tak pek dhewe iki ora. Tak rabi dhewe iki ora. Ning pengajapku anakku wadon dadi pengayomane wong sak Ngalengka. Merga titising Batari Sri Dewane kesuburan. Aku ki pancen wong elek. Dasamuka ki pancen wong reget. Ning aku isih duwe rasa pangrasa. Sak elek-elekku ora bakal tega gaglak karo anake dhewe. Aku ora tega mangan karo anakku dhewe. Kowe iki kleru. Gunawan.
Kanjeng Rama. Paduka jimat sesembahan kula. Sungkem kula ingkang pungkasan kunjuk pepada Paduka Rama. Kula nekseni bilih Paduka menika ratu ingkang utama. Sanget tresna asih dumateng putra lan negara miwah kawula. Nyuwun pangapunten sinta ingkang lepat. Paduka ngantepi tekad suci hanggayuh kamulyan pengin mulyake wong sak negara. Ning nyatanipun cabar bubar. Sanadyan puput pungkasaning lakon kamulyan lan kesuburan bumi ngalengka tetep Paduka siram mawi putihe getih Paduka Kanjeng Rama.